Wilujeng dalu Mas Rentem. Nggih, sing dalu. Pripun tersih sehat? Alhamdulillah saking pangestune sampeyan kula sehat wal afiat saged panggih kalih sederek-sederek wonten datar Putuk Rejo mriki. Disinilah yang patut untuk kita syukuri. Alhamdulillah. Mergo kesehatan ki mujudke probio sing paling larang. Nggih, mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Betul. Dadi tekan iki sehat lahir lan batine. Lah panjenengan pripun kabaripun? Alhamdulillah ya tetap semangat sehat. Semangat sehat lahir batin sehingga bisa menghibur warga masyarakat datar rak ngoten to. Ya. Dadi nyenengke wong akeh jenengan nggih angsal amal kesaingan. Nyenengke wong akeh ki ya perangane wong ibadah. Nggih. Jadi kaya segenap panitia sing mapan ning datar mligine ketua panitia sak anggotane uga warga masyarakat kang dipayungi dening Bapak Kades Putuk Rejo ki ya ngibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Nggih. Uga bakul-bakul kaki lima ku ya iso golek rezeki. UMKM berjalan. Betul. Sanjange para yai, para ustad menika rak nggih kulo makrufin sedekah. Heeh. Sapa wonge sing gawe senenge liyan, gawe senenge wong akeh termasuk sedekah niku cadangane swarga. Betul. Sing ngomong sapa? Kok sing ngomong sapa kuwi lho, para yai, para guru-guru kuwi nek ngomong lho, kulo makrufin sedekatin. Sok sapa sing nyenengke wong akeh kuwi termasuk sedekah. Lah kuwi wong sedekah cadangane swarga. Dadi Aja meneh kok nyenengke wong akeh. Nyenengke wong siji wae ya perangane wong ibadah tur cadungane jana. Tunadane kaya wong suami istri. Seorang istri bila mana menyenangkan suami itu tabungannya swarga. Swarga. Dadi nek wong nyenengke wong liyane kuwi termasuk mlebu swarga, cadangane swarga. Sing ngomong sapa? Jadi wong wedok kuwi lek ora gelem nyenengke wong lanang kuwi tegese pasangane kuwi karo malaikat dilaknat kok ing wayah bengi sing lanang njuk ora dilayani kuwi karo malaikat dilaknat. Nah, Lah nuwun sewu Pak Minto. Niku lek suami istri. Ya. Lah sing ten guyangan. sik kok iso Iki ranahnya ki ranah kulawarga. keluarga lho iki. Nggih keluarga jarine wong wedok nyenenge wong lanang swarga. Lah sing ora lah, betul. Lho, maksudnya kok iso mbok tokno ngono to, Plek? Lho tapi kan wong wedok nyenenge wong lanang to, Mas. Nah, oh iya. Kuwi tapi beda, urusane beda. Bedane piye? Nek sing ning dina guyangan, kuwi nyenengke wong. Tapi kan ngawa pamrih ngono lho. Jaluk bayar. Ora ikhlas tulus dengan setulus dadi kuwi ana pamrihe. Dadi Kok golek dhuwit kuwi. Lek nulung wong jaluk pamrih, nyenengke wong nganggo pamrih, yang pamrih kuwi neraka. Pak Minto. Nuwun sewu. Ora ikhlas dadi. Jenengan dalan ngeten iki nyenengke tiyang kathah, Pak. Ya nyenengke wong akeh. Iya kok menghibur kok. Berarti jenengan nuwun sewu, nuwun pamrih. Nuwun pamrih. Berarti beniki mau wayang ora bayaran ikhlas ora. Lah aku ora dibayar apa ora masalahnya ya rombongan semene iki kan ya perlu dihitung. Ya perlu dihitung apa nek? Soale nggawa rombongan akeh perlu bensin nggo mulih, nggo ngisi bensin mobile motore. Berarti Pak Minto neraka. Bukan neraka. Kawan ya. Lah jare pamrih, nampa pamrih ora ikhlas. Kudune ikhlas, Pak. Ning kene jenenge pagelaran kuwi kan ana sing nanggap karo sing ditanggap. Waton kabeh wis ijab kabul, sing tegese kabeh ngesahke kuwi wis diarani kuwi ora pamrih. Mergo si ijab kabul sah saling mengesahkan. Berarti sampean nuwun berarti. Ora nuwun. Berarti padha kaya guyane sampean, Pak. Dibayar. Jadi aku mbok anggap padha karo lonte ngono. Ora omong lho Pak Minto, ora omong lho Pak Minto. Ora omong lho. Urusane pitik. Mbok sampean teko kuwo. Alah. Saiki balekno balekno. Umpama saiki Pak Minto aku barang ini kan kok yo mesti arep teko panitia. Saiki umpama awakmu ngene iki niatmu apa? Nyenengke wong akeh. Menghibur masyarakat berarti gawe senenge liyan. Umpama engko mulih balik ora dibayari, ora diwene dhuwit, gak apa-apa. Sapa sing ngomong ora apa-apa? Kula ora apa-apa. Tanggapanmu umpama kowe nemamu kurang 150 nek mletik Pak kok kurang 150 ke sapa dadah?
kurang sakit saya mbok urus. Ini perkara ini kan jenengan to, Pak. Lah kok Lah nyapa sing 150 sampe diudunjiki? berarti sampean pamrih apa ora? Lho, Umpama iki engko gak diwene dhuwit piye? yo piye? Jawabane kok ora apa-apa. Lho, berarti lah aku yo pamrih. Berarti lek pamrih piye? Nek pamrih yo dosa, Neraka. neraka. Bareng karo dalane nek mau. Iki urusane beda. Nah. Nyenengke wong nggon keapian, nggon kesaenan. Beda karo sing mbok omongke kuwi mau. Dalu Sing iki- penting niate ngibadah, apa-apa nek sarwa diniati Nah. ibadah kuwi amal kesaenan sing dicatet karo malaikat mlebune diwarga, gitu. Iki padha karo anu iki. Pripun? Temple iki lek muni kaya ngono kuwi awake dhewe iki penjual jasa sah sunah. Lah iya. Mergo apa? Wis dinyati pancen penjual jasa. Nggih. Sing penting sing nanggap ikhlas, sing ditanggap yo ikhlas, iki wis sah. Wis termasuk ibadah. Ibadah. Heeh, sing penting kuwi apa-apa karo niate. Ngono Mas. Heeh. Apa-apa awakmu pengen niat apik ngono wis dicatet amal apik karo malaikat kok bakal mlebu swarga. Oh, Dadi mbok niati elek, kuwi wis enek catetane elek. Ning luwih apik meneh nek sampean iki nggone ndadel iki tanpa pamrih, mbok niati ngibadah ning ngendi wae, kowe ora njaluk uang bensin, ndak njaluk probio, kuwi malah luwih jempol meneh. Tapi ngapunten Pak Minto, niki wau kula perpanggih kali Pak Dito selaku Bapak Kades, Bapak Kades Kutorejo, tapi nggih matur nuwun Pak Dito, kula sampun panjenengan tambahi tukon bensin. Alhamdulillah. Apa wis diwenehi to? Ngelingne goblok. Lali. Rumah saku lek menawa matur nuwun diparingi tambahan bensin. Matur nuwun. ini luar biasa loh Mas. Bapak Kades, bagi Toki luar biasa. Selama penjenengan ngesot sebagai kepala desa, tanpa kecicir saben tahun mesti ngenekke wayang. Alhamdulillah. Kepara mau wis paring dawuh, pokoke aku sik dadi kepala desa, Mbah. Wis taun ngarep iki sik duwe wektu 2 kali nanggap wayang. Lho, Oh, hebat. Tepuk tangan kagem Bapak Sugito. nah, luar biasa. Tapi kula nggih remen kok Pak Minto. Kula kalian Mbak Pak D Sugito niku luar biasa. Piye? Luwih-luwih mapan wonten dusun datar dan istimewa. Istimewane piye, Plek? Omongne karo masyarakate. Dusune datar, Heeh. dalan buri gak datar belas. Sawah, Plek. Kemplek itu ngikil dengan kok gak seneng gak suka. Guri iki sawahnya pokoknya Sawah mangklek niku lha sing ditutup kaca, Mas dalane jemek. ya kuwi dalan sawah. Tapi mboten napa-napa. Dadi- Programnya durung teko kono. Nah, nggih, program itu dalam desa itu harus ditata. Nah. Ora apa-apa dalan ning jero pinggir sawah kene Terus jembatan jarak penting kena dalan sajak, akhirat saknya. lurus. Ngomonganmu sok kena kira ya toh ora apa-apa dalane donya jemek, wayah udan jemek ora masalah. Sing penting dalane Hei, aku tak tekok. Kowe jemek arep garing pilih pundi? Lho, Lho, Ayo, tak tekoni. aku mau gak ro. iki berat iki. Ayo. Lek pancen kowe dagang cerdas, jemek karo garing pilih ndi? Enak garing, Pak. Heh? Enak garing. Kok penak garing? Garing awak dhewe mlaku lunu, iku lurus, Pak. Garing iki mesti ndak enek banyu. Kowe demen ndak enek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maunya garing sik terus dijemeki. Ya meneh. Sawah pengaliran iki lho Ah, pengaliran. iya. Heeh. Banyu kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu kok ngerti perairan lho Lho, lho, lho. ngomongnya banyu kan. Ketua panitia Bapak Mudianto wis paring dawuh Mas Temple nuwun sewu Mas niki mengke nggih to wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. Alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4? Gak demen. Lah nyapa? Sebabnya nyapa? Urungan. Lambemu iki pokoke ning kene niate ibadah Nah, iso sedulur saiki warga masyarakat. Sing penting apa sing dadi niat hajate warga masyarakat datar Kutorejo Nggih. diijabah dening Allah taala. Amin. Nanggape wayang sebabe apa? Pakeliran utawa kesenian wayang, pagelaran wayang iso dileboni apa wae. Iki lakone gambarno apik, gambarno elek, enek campur sarine, enek karawitane, enek dagelane, dangdutan yo oke, solawatan yo oke. Berarti sampeyan ngerti ning gone pewayangan iki roh. Roh apa? Sanjerone pewayangan kesenian wayang sampeyan ngerti. Loh ngerti ben dino alur karo Pak Dalan kok. Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing
nyekel wayang jenenge dalang. Dalang ora yo modal-modal piwulang. Dalang kuwi Modal piwulang. Dadi piwulang apik engko dicontoh piwulang sing elek aja nganti ditiru. Nah, iki lho rungokno. Padha karo Pak Ustaz kae ngamale. Dadi ngelingno apik karo elek. sebabnya nyakut dalang kok gawe blangkon. Blangkon, blang-bleng ra enek sing ngangkon kaya panjak mlebu ning pawon dhewe golek mangan. Uduk, salah. Terus? Lah apa? Dalang sebabnya nyakut gawe blangkon. Sebabe apa? Lah nek gawe helm ku tukang ojek. Wis rekalan awakmu lek ngono kuwi. Rekalan nek ngono kuwi awakmu. Ya ora rekalan nyoto lho Mas. Dalang nyakut ono kelit keris. Nang kelit keris sebabe ku yo ngelingno awak dhewe sebagai masyarakat utawa adat Jawa tetep kudu nganggo kuwi keris. Kok piye keris? Sebabnya nyakut dalang nek kelit keris. Yo kanggo pusaka ning. Salah. Sebabe apa? Lah nek nyang kelit tarik berarti Pak Dito arep budal golek tebon. Nah, coba saiki menghibur warga masyarakat dan dikancani karo Mbak Bunjung. Nah, coba ben ngaget Mbak Bunjung disepoti dhisik Mbak Bunjung ben jumenang yo. Kaya apa? Iki Mbak Bunjung pekarmane Mas Semple apa pekarmane Mas Enten? Lah nek Semple milih sing ndi? Milih sing ndi? Umpama awakmu milih sinden ini sinden sing ndi? Kecilian dulu. Sinden pujung iki Leleng ini kecilian ini kurang suspek. sakrene kok iki proporsional cantik bodi sembrohai. Profesional opo? Lah jalukku sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun nak sak menten kecilik iki paringi sing pripun iki? Lah ya golek sing piye coba? Sampe nanti tak takoni Mas. Piye? Nuwun sewu Mbak Bunjung ya. Sampeyan seorang wanita. Mbak ya, Laki-laki. ngatek nduk ngatek kancan ana Mas Enten. Seorang laki-laki. Heeh. Saiki tak takoni. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati to. Salah. Ya nyawang pasuryane awak dhewe kesengsem sehingga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria Mas. Apa wae kok? Angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, Wajah, dada, dada, perut, perut, bawah perut. bawah perut. Ya aku Sik, sik, iki kudu diurus nek segi penggenaan iki. berarti nyawang Wajah, Wajah. Wajah. Wajah niku nuwun sewu Mas. Iki ibaratkan kota-kota Magetan. heeh. maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajah itu tuh kayak sopo tuh ayu ya kamu. berarti tidak hanya wajah tok, terus kedua apa mau? Dada. Dada. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Maksudnya Suka diraba tambah bahaya. Ya. lah sing ketiga Perut. perut. Bawah perut ini ibaratkan kota-kota Semarang. Apa? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah bawah perut. Bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo Mas. Kok Masih situ? Barjo. Itu sing terkenal lumpur lapindo. Maksudnya Sebelum bertempur gelap dulu biar tidak gendong. kuwi nak wong wedok le. Nah, Nak wong lanang anak dhewe kaya Pak Minto ngene iki Gorontalo. apa? Gurung dia bapakne wis elak telu. Ya Pak Minto tok. Apa? Mbak Dito. Kono sik kuat kok ngene jamune. Lah kok sambutan Mas karo ngene kok. Nah, gue sing ngomong bu karo dagelan apa patek tangkep. Lah pripun ta Lah pripun? wong koclok kaya dadak lah. Ini ilmu lho, Pak. Ha cara kowe wedok kowe muni ngono kuwi tenan, tak syarat kowe. Tak keloni ben bisa terbukti. Sik Mas Rem tak lurus. Wis Pak Minto. Jenenge kok nandane dagelan kucuk. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Da kuwi dari gel kuwi gelem. Lan kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan Kuwi berpenghasilan. mbok tegesi kirata basa. Dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah.
Berarti kemlampu. Kemlampu. Malah enak. Dadi ora waras ya ora gendeng. Loh, saya lek dagelannya nek kancane jak omong-omongan, lah sampean dalan. Ngomong dhewe ket sore. Sawu-sawu dhewe, Guyu-guyu dhewe, guyu dhewe, nesu-nesu dhewe. Terus aku mbok anggap sampean yo termasuk pedot tak kira Pak Purnomo sakniki Pak piye? wong iki lek terus wong pedhot, wong sing stres, wong sing gak waras kuwi digawa nyandi. Ya digawa ning rumah sakit. Rumah sakit ngendi? Rumah sakit jiwa. jiwa. Ngendi? Malang. Wis sing pira rono? Aku urung tahu kok. Urung tau sinten? Awak dhewe ping pindho lho niku. Sopo ngomong? Yo kowe tok aku gak. Kowe ping pindho niku. Kowe ping pira? Pindho. Ya wis. Lho, Rasakno dhewe nek sapa rono kuwi piye ngono. Maksudnya cilik iki lho, Pak. Oh, tilik. Cilik. ya sampean jajal apa pripun? Gak. Yo ben enek lurah pakai serjo sapa rumah sakit jiwa. Kowe ngono dadi lurah kira lho, Pak. Lah jenengan ampun nate mriku. Hah? Kok ngertos? Malang. Ngeterke wargane. Wah, mboten mlebu jenengan. Ndak mlebu aku. Masa ngeterke Aku mboten mlebu kuwatir kurangan dagang dianggap aku wong stres. Endong. Iso lunyu lambene, Pak. Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebake neng Podang Kuning. Nah, jangkep sak bawane. Bareng tak sawang kok kene kemple karo Mbak Uncung iki dan Piye, Mas? masalah sing wedok kaya Betari Kumoratih sing lanang kaya Betari Betara Kala Betara kalau mangklek ngono. Jajal kowe, jajal. memaku karo Mlaku. Ini. Mbak Dia, Dalam Mas Cemple. nyeperne mbae sontek lah. lambemu kene paribasan di sawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi lho. Heeh, serasi. Nah, Kowe madhep. Serasi. Wong yang modele nuwun sewu Pak Minto. Heeh. Lah wong cilik lambine ijo. Disawangnya kok kaya kacang lanjaran lho. Tapi kan kita kecil-kecil cabai rawit dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean Nah, sampean. lemu, wih Lah, namu kayak aku wis apa titan. ora? Pokoke lek kaya pawakan gempe ya lah cilik. iku ketoke pawakane wetenge rada blenduk, nganggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ora apa-apa. Piye? Jare Pak Minto kan cilik. Nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar. Nek kaya aku umpama aku karo dia, ini kode cilik, ngene anak-anak somben lentir-lentir. Kode Apa anak-anak betul aku ayo. Cilik udah cilik. Lah ngomong penak lemu karo lemu. Duwe anak kaya bal. Dadi nek ngomong langsung, "Le tukang rokok tanduk degel." Oh, tapi kan ringan kene. ringan piye? Umpama lunga umroh apa ning ndi? Ning luar negeri numpak pesawat. Bayar tiket ning siji. Lah nyapa? Lah kan nek dileboti. Nek dilebokno koper Lah sampean. bayar tiket. Aku mbok aku iki double 5 numpak pesawat tak ladeni, tak bayar ke depan. Mbadok kan menet wong duwe gawe ngono. Wong dhewe awan-awan motor nek 5 moro kabeh ngono. Cangkemmu ngomong apa? Cangkemmu sing penak lek ngomong le. Guyon ya guyon, iki ndur pentas. Kok iso aku mbadok ngono wong duwe gawe, cangkemmu lak ngono diatur. Diatur. Weh, harus semua. Guyon ya guyon Mas. Iki panggung dadak pentas. Wani ye. Ayo, wani. Ayo Mas. Orang dandang. Rumah sama aku gak wani apa ya? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Nek ora perlu awakmu dhewe. Sik Mas. Ngomong karo mbokmu sing bokonge gede-gede kae. Tak omongi. Nek video lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngakak aku kok malah ngakak dhewe. Apa ngomong? Loh, kene ta. Rumah sana awakmu wani. Iya Rumah kamu pek aku cilik lu gak wani karo awakmu. mesakne lho ngene iki arep dipegat bojone lho wong iki. Kok Ya, kayak apa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto, Hah? dilan Pak Minto, wong kok iso Ringan. ringan lho. Ndek wengi ndak ngene to Mas. Kalian mau bikin mercontrok. Mercontrok. Ah iya, semrawut karo mercon. Pak Minto sampai karyawan iki Mas. Gak ngomong belas. Iki malah genten aku ning karyawan terus tenang. Ya, kayak apa? Monggo Mbak, lagune Mbak. Kacu kuning. Podang. Yang kuning. Podang Kuning. Selemu badoke nunut ning tanggapan.
Kodok pisan. Bodho kono yo no. Lah sampeyan ki ora bodok tok lho nek umut ki. Aku sak turuku barang nang aku tunawisma. Ora turu tok. Napa? Ngising ora yo umut nang aku lho. Isu-isu ki telepon bojoku wong setengah 6 ta, iki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Wis nang omah ora. Baten iki arep ngetari rezeki apa piye? Iya. Jebule kok ngising. Oh alah, Lambene ngilang. wis ngut ngejare arep bayari pesawat wong 15. Lho tapi kan pasar malam bener kok. Yo, kaya apa? Bawane diaturke. Monggo, Pak. Biar wujud temo. Sing kok kenalmu bawa sapa? Lek sinten? Singgen sing tak kon bawa. Iki ora. Gak le. Aku ngene iki tenan aku le. Ora sing kok rambyang. Tangane kok tut. Kaya apa? Gawiti saka Mbak Bunjung. Nadian wujud temong paksi Mbok kira kadal ngono piye? Allah. halus manis terang ati Piye? Tekku piye Suarane suarane? ketok lempuk. Ya. Titik ane singen kan gere suara lempuk ki saka bokong. Angger bokong ki bunder kuwi suarane mesti empuk. Lah iki yo mboten bunder tapi yo empuk. Lah mbok cemple niku boten bunder blas. Suarane yo masalah. Mbakku dia penyanyi. Penyanyi apa? Anu elektron. Tas munggah penonton do sorak lho Mas, masamu. mergo seneng ya Mas saking apik Abi apa? Saking penampilane gemebyar. Kecemplung benjot lho, jungkel ngono. Yo lanjut. Lanjut. Nanu golek isi podang jenar ipo bunga tiku Bunga hatimu sebab apa wong iki? sebab ketemu kalian jenengan Padha kaya sing tak rasakno. Kowe lek yo seneng to diajeng ketemu karo kon kakek kok yo seneng iki. apes ya ketemu orang sampean apes Iki padha karo masak endebir. endeber Ora apa-apa. Aku ya ora apa-apa. Ora salah lah. nyanding bisa hati Suaramu enak banget. bagus. Dibantu Mbak Mita karo Mbak Luki Naswa. Yuk digarap akustikan podang kuning dados. esok awan ning omah wis Atur Pak Boyanto. Lah sang Mas Tarik sing saka Papar Kediri. sayang bukan
Boko Ariyanto sing saka Labang Nganjuk. Luar biasa kudang kuning digarap rong versi. Nggih, dasare sindene kanoman-kanoman katon cantik-cantik disawang nggih. Katon penak. Nggo nyenyek rasa ki pancen ya kudu kaya ngene iki. Nggih, ngapunten niki kula nggih beto kanca pesinden. Presiden Pak. Nah, iki anak wedok Mbak Proborini. Urip ora. Diam. Lambini Sugeng dalu Pak De. Sing dalu, Nduk. Nggih, ya ampun masyarakat datang kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan. Sami seneng seni, ngoten nggih Pak De. Penikmat seni yang sangat luar biasa. Pangestre ini sedekah bumi nggih. Sedekah bumi. Sedekah bumi masyarakat datang. Sampeyan rene karo sapa, Nak? Kula Heeh. Kula ngenten niki slendem, enten cemplit, enten kembaran kula sing pasti. Apa melak to, Mbak? Duh, nengok nanti kan selalu Berdua? sama saya berdua. kembar karo kaya sampean ngene iki. Kembar iya no. Aku sanggulan jarian kebayaan mata ayu padha lho Pak. Enak, Bu saya. Lah niki kok mboten nganu, mboten ketinggal ndi? Ya biasanya kan ikut laku. Teng wingi sampean terus. Golek ono. Mboten ngenten iki. Ndi lho, Mbak? Ora. Monggo kembarane Mbak Probo minggah wonten panggung. Mboten Lah ya ngenten. mau ya dijak munggah nang endi Lah bocah? nggih. Kula pun munggah kok Pak De niki wau kan biasanya jenengan semerat piyambak to. Biasanya lek aku munggah muriku ku mesti ono kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok nang endi? Ya ampun, Tapi kan kok riase- kok dibantu. Riase wajahe nggih kaya jenengan to. Ya Sak dedeke to. Iya. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu le, nganu telukno kembarane Mbak Probo le. Sing nomo matane PC to. Teng. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Hei, Ngapa to? sampeyan golek sapa? Kembarane Mbak Probo. Dulure. Aku. Lah kok sakmene gedhe iki kok digoleki ning Kalau ngene. Pak De, Heeh. kembaran kula
wonten pundi-pundi niku mesti kali Iya, kula. le sampean gak kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaranmu nganggo bayak ngono terus ono aksesoris ngono kok kaya angkluk nangka. Ampun ngoten lho Pak De. Lho dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran ki pindhone jambe sinigar biak ngono kae. Lah iki apa ya jambe sinigar to Mas? Jambe sinigar apa? Lah sing siji kan jambe apik. Lah sing siji Jambe bosok. Kan aja kaya ngono aja lancang ya. Wong padha-padha dandane kaya kembar kelambi jari sak sanggule wajahe barang kok. iki lho template Omong ngono dalangi. Apa? Nek aku bintang tamu omong ngono. bintang tamu. Sik to, bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan nenek banner. Pagelaran wayang kulit Ki Minto Darsono. Mesti enek fotone Slenteng, enek fotone Cemplek, enek fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek lho. Neng Cagak telepon. Cilik tapi Tulisane menerima sedot WC. ngono kaya umuk koyo Ngono bintang. kaya bunga. Tapi kan nenek fotone. Ya foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan. Ilu jendalu Mak Cang. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo, Heeh. Loceret Kabupaten Nganjuk. Iya. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung Piye? kabeh moro. Njaluk foto. foto Ora, kenalan. ora. Nyapa? Pengen ngantemi aku. Ora wajahmu Saking dimoto. senenge lho, Mbak. Saking senenge. Nuwun sewu lho Pak De. Heeh. Kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula. Ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi. Menika Mustaka Wening. Tidak Mustaka Raja. Kuwi nek pewayangan. Pewayangan. Apa enek cerita liyane sing iso Sinetron, Sinetron. cara wong saiki. Heeh. Aku bawang merah. Bawang merah, Bawang putih. bawang putih. Mas, wah kayune. Kuwi cara sinetron. Mm, Film laga. film laga legenda. Legenda paling tidak. Ya paling gak kan aku Dayang Sumbi. Aku. Tumang. Wah, apik nek iki setuju aku. Tapi tumang lu rol. Loh, ora penting Akon. Paling penting tanpa adanya tumang, lakon Sangkuriang tidak akan terjaga. Nah. Jadi harus berbangga. Awak beres. Saya iki Pak Tumang. Saya. Peran utama Umpama peran omong-omongan karo Dayang Sumbi. umpamane. Yo. Upama aku ya. Aku Dayang Sumbi terus melok tumang. Tumang. Aku nyaur. Semaur. Iya. Kayak nyaur iki karo Umpama Tumang. tumang semaur. Apik ya Mbak. Urung tau dicopot asu kok. Panas kuwi Lah enek lakon kok sok kan peran penting. malah kirik. Justru ana kiri iki lho Mbak. Apik sampean kok aja ngawur. Tapi enek kiri. Lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa? Kirik iki penting. Sing mangan turah-turahe juragan iki ya kirik-kirik. Kade Sugito mboten ngersakaken kirik, Pak. Ya apa lek kok kowe. Lah jare kirik apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat, datar nembang-nembang kono. Nek aku mau wis joget. Nusrendone Mas Dar. Iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Aja sampe aja ngisi-ngisi lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Kaget-kaget. Sok ora? Mas Darto bes. Daryanto. Ya. Dari Darto bes. Sugeng dalu Copong Mas. pucung. Ayo. Pucung. Ada copong. Iki kok mesti kok mbreset cangkemmu iki lha apa sih, Hek? Isin-isin aku wis Ora ya aku iki pocong maksudnya pocong iki tanganku ngono pocong. Nek copong iki desa sebelah kono. Copong iki sing iso miber iki lho. Kapung. Oh, kapung iki sing kemampul kae. Kapung. Kapung, kapung, aja bodoh men. Ngapung niku desa. Desa di
Plumpung iki sing ambune ra enak lho. Apa-apa Lecong. Apa dene tekan bumbu. aduh ayo Sugeng dalu penontonne mesam guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. Jajal kuwi kembarane Sora. Ayo. Kembar gobong. dumateng sedayanipun sampun nonton wayang kiminta lak dalu niki mugi-mugi sedaya kebak ing berkah. Sing apenak ki nek kene iki kimintolak. Kiminta ing Karepku mau ngono, tapi bojonge pangananku to, Mas. Ya ampun. Aku sadurunge dilair ning alam Marco Polo iki. ayo maca padha. Iso nembak kaya ngono ki, kaya kembaran. Yo iso to. Bapak Ibu militi Sik, ora tau enak dirungokne iki lho kata-katamu ngono lho. Kok ora penak piye to? ora penak blas jenengmu. Bapak ibu mau wis penak. Bener. Nyiliti iku jenengku. Jeneng gak tau enak iki lho. Ayo liti nek wedok iki diceluk nyi to. Oh iya. Jadi nyiliti sapa? Liti Pak. Kita Terus asli saka Tuban gandes luwes merati kula niki kendakane Pak Sugi Kita kok doyan ngarep ini. biar pirahapane zaman sering dolan ning guyangane ora tau mulih. Awakmu kok ngene Pak Jujur. Zaman sering dolan Aku ning kono kan batulan maksude Mas. Ora kok pikiranku negatif ki lho. bakul apa? Bakul kroto. Kroto ya, Pak. Kroto ya pakan manuk. Manuk sapa? Manuk Pak Desi Dito. Maksud iki manuk-manuk otean, manuk gitu, otean. manuk liya-liyane. dadeke apa Mbak Proborini? Sambel kemangi Wah, sambel kemangi, ya. Kayak apa? Sambel kemangi, made in Proborini, karo nyiliti dados. Enak jangan asem kesol. Ora dawa. Saking kecute. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Dia nek doke to. Padahal nek sego goreng. Oh iya. Bokongmu lho piye? Ya kok. Bokong kok kotak. Iki mau budal yo kenceng lho Mas. Ya terus, kok iso kaya ngene? Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir jajet aku lebar separuh. Anu bokong kuwi elastis kok Mas. Bokong kok karet. Bokong lebar iki. Tanjakne Sambel kemangi dados. Yo, rame. Yo.
Mas Suryono Pati, Mas Darsono Lampung, Sumatera. Mas Sunarto, Pakistan. Mas Isan Bakir, Ponorogo, niki sami Klaten. Romo Mas Amar, Ulini. Mas Maris Sugiono, Surabaya. Bunda Depok, Wilujeng-jeng. Boten kesupen Mbah Lengger. Mas Agung Lur Sengku, Mas Edi Keces, Wates Kediri. Nggih sambal kemangi sak yahono sak yahene manggale kepenak. Nggih, napa melih digarap kalian kadang-kadang niki Heeh. bolo-bolo dhewe. SGI Iya. tenang. Apa wi? SGI ya. SGI, SGI. Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SGI muni, wah langsung geger. Langsung seneng. Heeh. Gekok, gek. Apa ning MC-ne piye? Teko ayu. Jangan salah ki jargone MC loh. Gombes iki pancen. Gombas. Tapi kiri khas, harganya kiri khas sendiri. Tapi apa nopo ya iso nyanyi pesindian-pesindian.
Sapa to? Sampean. Lho, lah nek iki kabeh kuwi ya murid-muridku to. Lah murid-muridku lho penak-penak kaya nembang Urutane struktur organisasi SBI lho. Pak Minto, terus aku, Heeh. Bu Srini. Kowe gak bari apa? Kudune kan Pak Minto, Bu Bu Srini Srini. lagi dirimu paling gak. Ora iso. Lah piye, Dak? Kudu aku sik. Nek Bapak Minto Bu Srini. Kadet duwe adik meneh. Oh, dadi urutane aku, Kula awakmu. nembe Bu Srini. Oh, termasuk mbok nom awakmu. Jek to, Pak. Jadi aku kan enggak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku wis steril to. Modelmu kayak kucing. Mbok menawi abad kita. Ngerabe siji to kersa Perangkat-perangkat desa. kersa minggah wonten Segenap panitia mbok kerso. Jare mau rasa-rasa perangkat aku jane pengen munggah, pengen nyawer. Perangkat-perangkat itu lho. Waduh. Kowe jare sapa? Kowe jare sapa? Jare sopir-sopir. Sak tembang meneh kok. Sak tembang meneh. Coba, kaya apa? Iki tembange sing lepas saka gamelan. Mbak Trobor ini ben dibantu karo anak wedok Hani Kusuma. Ayo, tembange apa? Pekaraman penjenengan katur warga masyarakat Datar Petuk Rejo. Lho carat nganjuk. Ya, kaya apa? Aku tak nyuwun ayang-ayang langsung dados Mas kanggo kanca-kanca Karang Taruna ing dusun Datar Petuk Rejo. Yuk, dados. Bersama Sekar Gadot Indonesia. Boy Naruto. Ayo. Katur Bapak Kasun Datar
Wes diatur ketemu. Anyang-anyangan. Ayang-ayang. Oh, ngerti ku anyang-anyangan. Ayang-ayang tok, Pak. Iya. Iki ora nganggo tok. Ayang-ayang. Iya. Alhamdulillah dadak tuh. Sing enom nggih seneng, sing emuh nggih kemer. Jajal garingan kuwi nyilit iki lek ayang-ayang iki piye coba? Lho, repe senengane piantun iki. Gitu, tek kudawa, tek mudawa. Ya apa to ya? Selera rambutan. Masalah. Tak salam-salam kok kaduan kok malah koyo pentol beranak. Iki yo. Oh, ya iki kok kedadean saka tak sawang kaya ngene iki besok bakale ana desa Puthuk Rejo. Iki Puthuk Ali mung siji. Kok dadi rejo. Lho, ora ngerti. Iki kan peta buta. Peta buta, Mas. Oh, iki berarti peta. Lho lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu apa? iki sing sering disilih karo Pak Camat, Pak Sukirno. Lho, buk kae peta Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk, mesti milih iki, Mas. Iki, Oh iya iya iya. sebelah kene iki, Kene iki padang-padang iki, padang. alun-alun Nganjuk iki. Iki Apa? Rene iki, Rene. iki akeh anu gede-gede iki yo, ngerti. Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk. Aja ladang. Ro ini. Nah, Terus iki pas iki. lah petang-petangan ya, Mas. Remang-remang iki lho. Remang-remang. Kuwi guyangan to iki. Bapak Tak tong. Ditoto, sutradarane sapa disiarke dhisik. Piye iki? Dapukane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa Mas? Apa? belajar mercon. Piye, Dik? Kurang wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama Pahlawan Road Truck Sekar Gadung Indonesia yang dipimpin oleh Ki Minto Darsono. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Saret Tambah Oso. Adapun pemeran Saret Tambah Oso dipekerjakan saudara Piye, Pak? Dikerjakan
dilakukan yo yang dia diperankan kerjakan yuk tukang ya si harus belajar nih pas Iki di kangen Pak Yat. jodoh Sarip tambah oso diperankan saudara Selendang Tombel. Adapun Londo dipekerjakan oleh diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan tonyo niki Bukan kuliah darah sing bener kene sing manake ya wong anjuk senengane lodro Iya, Bu. tak bongo lho ya ya bu sabar ya cek sabar cek Allah maksud nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang enek dagelan jenenge Yatimo kemen iki sak umulan iki perai terus full Londo diperankan oleh saya sendiri Sapa jenenge? Cak Cemple. Mboke Sarip diperankan oleh Neng Probo Rini. Adapun penjaga genset apa ngatek Nyi Liti. orang metu ning panggung nek genset Pengen metu kagum. yo apa kok golekno anu Kerak itu. Macan diperankan oleh Nyi Liti. macan ngerawuk raimu ya yo nek kono aku yo Saidi Paidi. aku Sarip sik udah dapoke paidi ki mutung kok Wis ngene. Ye, aku balik. Awak arep. Paidi sapa to Pak Paidi sapa lah aku ki lho kok dadi paidi ki mutung Berarti awakmu pengen dadi sarep. Sarep. Sarep yo dandane lanang. rol Aku tak dadi londo. Dadi londone Sak koncoan. koncoan. Boy Sarip Ning Probori. Selamat menyaksikan Lodrok sekarang. Kayak nyapa? Para pelayan. lah adegan siapa Urung dilomongke. sing mlayu-mlayu ki Sarip Sarep. lah ki kok Sarip Lah iki sarep kok. Sarep, Pak. Dadi sarep nih kok. Nek mlayu mbok sing ngapi tak tulungi mlayu mbok yo lagak. Lah sing nek mlayu ngomong kobongan. iki karo wedi to Sing dibawani. Sing dibalan sampe boyo. rada dicincing rada dicincing Kok dinding. Kurang murid nih. ya ben kita anu Saripe to Yo. Ana apa? bandondol kenean pancene yakrek wodok wis nguber aku Kurang keren suaranya kurang gede. Jancok londo ngono lho. lah ben Kekerangan kurang gede Wah gede. ojo niku Iki warok. ento Sarep. lah jare lagi be Londo keparat biajian. lontok kebarat ya jiat nang wis nguber-nguberane Sarip ora ngerti Sarip iki jagoane di etan apa kula Lor kali. Kali. etan kali londo yen wani musuh Sarip iki lho musuhku Mbok tulungan aku diuber-uber karo Bang Tikdel londore tapi Pak aku anu utangku akeh melu Bang Mekar iku diuber-uber aku diuber-uber londo awakmu diuber-uber londo iya Mbok gak usah kuwatir nek sik ana mbokku awakku sik aman iya Mbok tulungan aku Mbok awakmu cek gak diuber-uber londo mlebu Mbok sing aku mlebu Mbok tak mlebu sik matane mlebu nang jero kono lho delik singitan rumah aku mlebu ning jero kono
Leburan. Ning ngono, Mbok. Neng kono. Aku tak delok sik, Mbok. Tulung ngono ya, Mbok. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh, iya, Mbok nih Sarip. Ya sini mboknya Sarip. Sini Pak. Lagone permenten. Wes. Londo ki ya sing Saya Londo. Sampai rene ana perlu apa? Pak? saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerap Sarip pundi mboten semerap. Mbak. Mas. Luwe Mas. Lek delok mbone ngisor. Lah mari pelawayan aku. Lah kok iso mangan jajan. Mangan lagi ra ketok nyambuk ya. Iya. Mboten semerap kula Sarip teng pundi Pak? Kamu pasti bohong. Kalau kamu tidak menunjukkan Sarip di mana, akan Kami hajar, tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang. Kamu akan saya kasih bonus. Ya napa Pak kula lek mboten dudohi Sarip? Sama akan kami hajar. Kami hajar, kalau menunjukkan Sarip akan kami kasih uang. Kosok menduduhkan ini loh. Kalau tidak menunjukkan pukul. Lek dituduhi aku dikeki bonus. Bonus. Lek gak dituduhi aku dipateni. Akan kami pakai. Wah, bilang gak didudui londo, tak dudui dhewe ya. Kasih tahu Pak. Di weneng ngerti Kasih Tahu tahu. Pak. Dudoi. Dituduh. Walah Pak, sampeyan itu teko-teko rene enggak? Disanteni sing kowentel bawa. Duri. Ini apa? Ini jeruk. Walah Pak, orang sepisan naik kok. Gimana kamu mau melawan kami? Kamu berani sama kami? Kamu kasih tahu kita kasih lagi bonus. Berarti kula lek duduhi dikeki bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar. Kok menangnya apa? Kok menangnya apa? Kuwi ora nyawang to. Enggak, Bos. Aki reca pentung. Kamu dadi Sarip. Apa ya ini mboke kok iso disogok? Oh, ini Sarip. Hei, kamu berani ya? Selamat siang kamu mandi be. Kowe bangsa Londri. Ya kan dibilo nyuci lho. Antenan lek iki kan kumbahan. Terima kasih. Wes mbok apa nih, Mbok? Kamu berani sama Londo, Mbokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Ora ngarep, ora sepisan kok ya disenengno. Ajar ayo Mati ora. Iya. Pak lek mendem ning isor, Pak. Ya kok wis bari kok jrok. Wes oleh ngajar. Bapak, obat Anda habis ya, Bapak? Minum Proki. Proki iki opo? Kok ini perangnya ora kok blok-blok arepe dhewe lho. kok niku ya olah kok mbokmu antem ya. Lah mbokku apa ya ini disogok karo lombok lek Sarip kudu wani. Mboke kudu mbelani. Paling kok belani ya. perang balik lombok mati. Kalau tidak dengan
dengan cara ini dia tidak akan mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Ceritane Sarip kuwi nek krungu suarane mboke ora ya tangi to. Urung dilumpati kok. Nek mbokmu sik ana nak enggak usah kuwatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo awakmu kok iso tangi nak Sarip pitu Mbok Sarip lek dilangkai iso tangi aku kok ya langkane ben tangi. Iki lakon Sarip lho. Sarip bukan Sarip. Sarip urip maneh Pak urip Ora tegese aku ya ngomong kok langkano. Unit Kaya melok bareng. saksine wong sakmene kaya urip ya siji loro telu papat limo enem Neng dhuwur rada suwe. Nah, nang piro ndo kurang siji lho. pitu lah pitu sana Mbok Sarip, aku tak rumah diri kaya ku mau ya. Oke, Ini melok awakmu. Dim. Tangi tenan kok. Sing tangi. Aku mau jadi Sarip. Lha apa? Lah malah ora tangi malah sing ngisor sing tangi lho, Pak. Bapak ini lho mboke nglangkai, bah. Mbok sesuk dicukur to. Ya toh. Mbok lawa tok. Kira gua. Jenengan ajar. Lah apa mau sing ngene dhuwur kok ora iku pas lho. Basuk. Yo ngomong. Ha iki dipangkas ra. ya gak ngono kuwi simbol bahwasannya aku mboke Sarip iku koyo ngambi Nah, donga sing mustajabah iki dongane wong tuwa wadon. saya pikiran Ya mo. Mbok terus. Iki ora karo gunting kapan ra iso iki. panjenengan sewu Tapi masane rumput lapangan ya. ya sepurane panjenengan Ngapun ngapa katokan. Terus perangin digilek bedil-bedilan. Mosok mek pisan. Becek meleh. Besok ae Pak nembak. Mati ora. Mantine, Pak. Iya adalah. Ayo, Pit. Tanggung jawab. Ayo, Pit. Kanggo langkah ono, Pit. Pit, lang, no pit. Muhammad, Pipit. Pit. lho ya mboke Sarip Aku wis urip ae lah. rumah. Mati. Kegeden lho Pak. Ora, pokoke kudu mati dhisik. Oh, sampe iki kok Nah, langsung lho. lek wis ping pindho mboke Sarip ora mandi digolekke mbok sambung. Nah, Wah, to. Sutradarane iki lho sapa to? Lah mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung bareng lho. Awakmu ora ngerti. Biyen mboke Sarip didemeni londo mati akhirnya. nah. Awakmu ora ngerti lodrok kaya baru. Yo, mboke Sarip sambung nglumpati. Saripe bentangin nah. Yo, Ya. ping 7. Ya pas deket pas jase, Mbak. Rada cincing. Dak tintik-tintik. Nah. Lah iki lho. Ayo. Ayo. Terus sik. Lek mati ki menang ora kena tengah ini. Sarip urip ya Siji. loro Piye? Nyapa. bret Mambu jajan pasar. kok iso Piye? Weh, mau tak gak jalan Mas. Gak jalan ditembak londone. Ora. Kapok, Mas. Lah mripat kok. Nah, Ana Sarip kok. kabeh tembange lali janjine langsung dados Mbak Imas. Coba Mbak Mita karo Mbak Diah uga Mbak Hani langsung dados yo.